Kita lajengaken anggen kita maos kitab Irsyadul Ibad, inggih punika juz awal utawa jilid setunggal, tasih bab wudu, pembahasan dugi wonten ing sunat-sunate wudu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmanipun Allah, Ar-Rahmani dan kang Maha Welas, Ar-Rahimi tur zat ingkang Maha Asih. Kelawan nyebut asmanipun Allah, zat ingkang Maha Rahman, Maha Welas, ay fid dunya tegese ing dalem dunya, Ar-Rahimi tur zat kang Maha Asih, fil akhirati tegese ing dalem akhirat. Wa sunanuhu lan utawi pira-pira sunnate wudu. Adapun yang menjadi sunat-sunatnya wudu, wa sunanuhu utawi pira-pira sunate wudu iku at-tasmiyatu maca bismillahirrahmanirrahim. Adapun sunat-sunatnya wudu yang nomor satu yaitu membaca bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana yang telah disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngendikanipun Kanjeng Nabi, la sholata, la sholata ora ana salat iku maujud liman keduwe wong la wudu kang ora ana wudu iku maujud lahu keduwe wong, wala wudu lan ora ana wudu iku sampurna liman keduwe wong lam yadkurismallahi alaihi kang ora nyebut sapa man ismallahi alaihi, ismallahi ing asmane Allah, alaihi ing atase wudu. Rawahu nyritakake ngriwayatake ing hadis, ing iki hadis, sapa Ahmadu Imam Ahmad wa Abu Dawud lan Imam Abu Dawud. Adapun yang menjadi sunat-sunatnya wudhu yang nomor satu yaitu membaca bismillahirrahmanirrahim. Adapun yang menjadi dasar yaitu sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud. Dalam hadis tersebut disebutkan la sholata liman la wudu'a lahu wa la wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Tidak ada sholat, artinya orang yang melakukan sholat tanpa wudhu itu sholatnya tidak sah. Wala wudu'a liman lam yadhkur ismallahi alaihi. Dan orang yang melakukan wudhu itu wudhunya tidak dianggap sempurna ketika wudhunya tidak membaca bismillahirrahmanirrahim atau menyebut nama Allah. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud, sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan Imam Abu Dawud. Itu yang menjadi sunat-sunatnya wudhu yang pertama yaitu membaca bismillahirrahmanirrahim. Yang kedua, summa ghuslul kafaini, mongko nuli masuh epek-epek loro. Adapun yang menjadi sunat-sunatnya wudhu yang kedua yaitu membasuh kedua telapak tangan. Summa siwaku mongko nuli siwakan. Sunat-sunatnya wudhu yang ketiga yaitu siwakan. Jadi melakukan siwakan atau bersiwak sebelum melakukan wudhu ini juga termasuk sunat-sunatnya wudhu sebelum wudhu. Summa siwaku mongko nuli siwakan bikulli khosyinin kelawan saben-saben perkara kang kasar. Illa li shaimin angin tumrap wong kang poso ba'da zawali ing dalem sakwise lingsire srengenge. Yang nomor tiga yaitu melakukan siwakan. Dan siwakan ini bisa hasil bikulli khosyinin dengan menggunakan setiap barang atau sesuatu yang kasar. Kemudian untuk melakukan siwakan ini dikecualikan bagi orang yang melakukan puasa setelah zawal syamsi, matahari itu sudah condong ke arah barat, lingsir srengenge, lingsire srengenge. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laula an asyqa lamun ora ana utawi yen to gawe payah rekoso ingsun ngala ummati ing ngatasi umat ingsun, la amartuhum mongko yekti perintah ingsun. ing umat bisiwaki kelawan nglakoni siwakan ma'a kulli wuduin ing dalem sartane saben-saben wudu. Bagaimana sabda Rasulullah, jikalau aku tidak membebani umatku, maka sungguh-sungguh aku akan memerintahkan umatku melakukan siwakan di setiap melakukan wudhu. Rawahu nyeritakake ing hadis sapa Malikun Imam Malik wa Syafi'i ulan Imam Syafi'i. Adapun hadis ini diriwayatkan oleh Imam Malik dan Imam Syafi'i. Itu tadi sunat-sunatnya wudhu. Yang pertama, membaca Bismillahirrahmanirrahim atau menyebut asmaullah. Yang kedua, membasuh kedua telapak tangan. Yang ketiga, melakukan siwakan. Dan semuanya ada dasar dari hadis atau sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tsummal madmadhatu mongko nuli kekemu. Adapun sunat-sunatnya wudhu yang berikutnya, yang nomor 4, yaitu berkumur-kumur. Wal istinsyaku lan nyesep banyu irung. Sunat-sunat wudhu yang nomor 6, menghisap atau menghirup air ke hidung. Wal mubalaghatu fiha lan banget-bangetake fiha ing dalem karone. Artinya, di dalam melakukan kekemu atau berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung ini dengan mubalaghah. Mubalaghah itu dengan sangat nguwatke, nyesepe tenanan, kemune ya tenanan. Limuftirin tumrap wong kang mokah. Maksudnya, ini sunat ini untuk orang yang tidak melakukan puasa. Wa jam'uhuma lan ngumpulake karone bisalasi ghurafin kelawan telung cawukan. Adapun cara melakukan berkumur-kumur dan menghirup air ke hidung ini dengan cara dikumpulkan bersamaan, dilakukan tiga kali, tiga cawukan, tiga kali. Dilangsungkan antara berkumur kemudian langsung menghirup air ke hidung menjadi satu. Wal intisyaru lan anggebresake banyu irung. Kemudian intisyar, intisyar itu setelah kita menghirup air ke hidung kemudian dikeluarkan lagi. Itu namanya intisyar. Ini juga sunat. Sudah sampai berapa ini tadi? Tiga, empat, lima. Sudah enam sunat-sunatnya wudhu, tujuh. Wa mashu kulli ro'si lan termasuk sunat-sunate wudhu yang nomor 8, yaitu mengusap seluruh kepala. Kabeh sirah. Nek wajib niku mengusap sebagian, ewadene mengusap semua ke bagian kepala, ini hukumnya sunat. Artinya, dengan kita melakukan sunatnya wudhu berarti kita melakukan wajib juga. Wal udhunaini, yang kesembilan sunat-sunatnya wudhu yaitu wal udhunaini lan ngusap sekabehane kuping loro zahiron ing dalem zahire wa batinan lan batine. Adapun sunat-sunatnya wudhu yang berikutnya, nomor 10, yaitu mengusap kedua telinga baik zahir maupun batin. Wa tahlilu sya'ri katsifin lan nyelan-nyelani rambut kang ketel min lihyatin nyatane jenggot utawa min lihyatin saking jenggot. Bagi orang yang mempunyai jenggot, termasuk sunat yaitu nyelan-nyelani jenggot. Wa ngaridin lan godek, begitu juga nyelan-nyelani godek. Wa asabi'il yadaini lan nyelan-nyelani pira-pira driji lorone wong. Bitasybiki kelawan ngapurancang. Ngapurancang itu ditemokke tengen loro kiwa. Wa rijlaini lan nyelan-nyelani driji sikil loro. Sunat-sunatnya wudhu berikutnya yaitu nyela-nyelani driji sikil min asfala saking arah ngisor bi khinsiri yadihi kelawan jendike tangane wong al yusra kang kiwa. Kemudian cara nyela-nyelani driji sikil loro yaitu dikawiti saka ngisor driji, maksudnya dlamakane driji dimulai dari kelingking telapak kaki yang kanan. Ini yang termasuk sunat-sunatnya wudhu. Masih banyak lagi sunat-sunatnya wudhu. Qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, Atani Jibrilu, atani nekani ing ingsun sapa Jibrilu, malaikat Jibril. Faqala, mongko dawuh sapa Jibril, Idza tawaddu'ta, nalikane wudu sira jeng Nabi, fakhallil, mongko nyelan-nyelanono sira lihyataka ing jenggot ira. Rawahu Ibnu Abi Syaibah. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah dikatakan bahwasanya Rasulullah itu bersabda, telah datang kepadaku malaikat Jibril, kemudian berkata kepadaku, idza tawaddu'ta, nalikane panjenengan nglakoni wudu jeng Nabi, fakhallil lihyataka, mongko nyelah-nyelanono panjenengan ing jenggot panjenengan. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Abi Syaibah. Wa lan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khallilu baina asabi'ikum, nyelan-nyelanono sira kabeh ing antarane sela-selane drijimu nalikane wudu. Aja nganti Gusti Allah nyela-nyelani antarane driji-drijimu kabeh nganggo geni neraka. Artinya, ketika kita melakukan wudhu, kemudian wudhu kita itu tidak sah dikarenakan kita tidak melakukan sunatnya wudhu, yaitu berupa nyela-nyelani driji. Nah, ketika itu kita di akhirat akan diselan-selani dening Gusti Allah. Artinya drijine awake dhewe ini diselan-selani nganggo geni neraka. Nauzubillah ini dan maka dari itu yang namanya nyela-nyelani ini, nyela-nyelani driji nalikane wudu niku sunat. Tetapi jika itu tidak dilakukan, wudu kita menjadi tidak sah, maka nyela-nyelani driji ini hukumnya menjadi wajib. Jangan sampai Allah nanti di akhirat nyela-nyelani drijine awake dhewe nganggo geni neraka dikarenakan wudhu kita tidak sah, sehingga kita melakukan sholat tanpa wudhu, boro-boro oleh ganjaran malah oleh siksa. Nauzubillah min dzalik. Tsumma qala, mongko nuli dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kemudian Rasulullah bersabda, wailun, utawi cilaka lil aqabi, iku tetep keduwe pira-pira tungkak minan nari saking geni neraka. Rawahu Ad-Daruqutni. Rawahu, nyeritakake ing hadis sapa Daruqutni, Imam Daruqutni. Adapun di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ad-Daruqutni, Rasulullah itu bersabda, wailun lil aqabi minan nari. Cilaka tumrap tungkak kang di lambari utawa kang di delei geni saka neraka. Artinya, ketika melakukan wudhu dia tidak sah ketika membasuh kaki, sehingga ada dari tumit atau tungkak ini yang tidak terkena air, sehingga menjadikan di akhirat nanti tumit atau tungkak itu nanti akan disiksa dengan api neraka. Alhamdulillah min dzalik. Wa dalkul a'dha'i, lan utawi sunat-sunate wudu yang selanjutnya yaitu wa dalkul a'dha'i, lan ngosoki pira-pira anggota wudu. Jadi enten istilah nyela-nyelani, enten istilah ngosoki. Nek nyela-nyelani niku benggang-benggang niku, bagian jepit-jepit niku diselan-selani, nek ngosoki niku ya menggosok. Wa ayyaqula, lan yen to ngucap sapa wong salasan kale telung rambahan, tiga kali, akhirahu ing dalam akhire wudu mustaqbilan hale madhep ilal kiblati marang kiblat rafi'an hale ngangkat yadaihi ing tangan lorone wong wa basarahu lan peningale wong ilas samai marang langit walau a'ma lan senajan wuta sapa wong. Maca ing kalimah asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Kemudian disunatkan lagi setelah berwudu, yaitu membaca kalimat ini tiga kali dalam keadaan menghadap ke arah kiblat. Kemudian rafi'an yadaihi, mengangkat kedua tangan, wa basarahu, dan mengangkat kedua mata, artinya melihat ke langit, ilas samai, melihat ke arah langit atau ke atas. Walaupun orang yang melakukan wudhu tersebut adalah orang yang buta. Adapun bacaan atau kalimatnya, yaitu doanya seperti ini. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ij'alni minal mutatahhirin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallam. Itu tadi doa atau bacaan yang dibaca, sunat dibaca setelah kita selesai melakukan wudhu. Wa an yaqra'a, lan yen to maca sapa wong inna anzalnahu ba'dahu kadzalik. Wa an yaqra'a, lan disunatake an yaqra'a, yen to maca sapa wong inna anzalnahu, ing surat inna anzalnahu fi lailatul qadar atau surat Al-Qadar. Ba'dahu, ing dalam sakwise wudu, membaca surat Al-Qadar setelah melakukan wudhu. Kadzalika, kaya mengkono hale madhep kiblat, dalam keadaan menghadap kiblat. Setelah membaca doa setelah wudhu, kita disunatkan membaca surat Al-Qadar dalam keadaan menghadap kiblat. Kalau mengatakan dia saking sunat-sunatipun wudhu yang kita lajengaken ila akhirih, wallahu a'lamu bissawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghil zalimin bi zalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.